Berarti lek ben kondang kudu akeh utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki Kebucuk. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Kuku cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Kene ana sak komet. CS. Loh. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J. Sopo sira sowan ana ngarsaning sun? Mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komeh. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. Nggih, Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reoni. Leres Petuk kanca lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Mak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana punten, Pak. Iya.
Kula Kang Suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro, ora ana kancamu lho iki? Wong kok goblok. Heh, Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunen lho. Ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totone to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guakan, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku iki ditata diguak Ditata rono. silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet men to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku, apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. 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 Oh, malah. Niku Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi. iki. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho, nek karo Rama aku ngene. Heeh, nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalan biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku Sungkem kula aku malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karemu ora karemu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi dibidak. Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane cloko-clok. Ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piyantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak De Ogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak De Ogut tok. Tenan niku nggih sasrahan. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasrahan lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? Niki gak pengalaman. Sasrahan kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup diremot saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru.
Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa, Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya, yaitu Pak Deogut beserta Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya uang lho. Lah ya bener Mas Rudi toh, Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Omongo. Oh, kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa kuwi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Maksudnya tahu petuk. Kok Iya. gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutane diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa? Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suaranya cetha, ngoten. Bass ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek sono donga. Maksudnya Artine tujuannya asli kok Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo mben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki Asli ku lho karepe, asli. bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli kuwi apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. Ka. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan hati. Nek Ka. K itu yaitu Beh. Ayo. Tak bacok engko lho, Met. kawin juga oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora motokne. Nggih. K. K. Siapa lagi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe iso apa ora ki? Lah kok iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk mikir yang teko positif. kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek- mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung lho. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Dekake sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek, ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Loh. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kok Kowe SDM-mu dhuwur. Dhuwur. Kowe ro SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh, Lah, susu delur madu SDM. Mas sami mawon.
Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku dulur Jawa napa Lho dulur maksaku ya. SDM iki Oh, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. Ah, kuwi entungane ngono. Lah tak dongakne awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok penak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi Ojo logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serpe. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedheku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangik coba Aku bayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe met. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, Metko met. Piye to, Bro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Ah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku, aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Lapo nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho. Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Ah, piye Aduh, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing tenek diapusi mek karek Aku slendro tok. tok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong. Ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangik. Lah terus piye kuwi? Dulu ya. Lah kan sementing gak tukar padu ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong mama iki sing perlu gak usah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Ya, omong tok. Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. Iya. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nak gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggere ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine mung siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kanggo contoh kaya Pak Rudi iki, omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Ping pira sampean? Pindho. Nenek ping pira, Pak?
Kowe iki Kowe pira? kowe nggae conto ya basa. Kowe pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampeyan dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam- gowo. Apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Ora nyapa. Lho, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa pamane. dadak gawe alat salat karo gawe duit barang Lah jare kok- kudu eling Lho Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cak. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyethik-nyethik. Gimana ta jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana ta ini? Jam Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Piye to? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin? Kuwi ta? Iya. Piye kok? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok Pak sowan. Ogut tuh piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya iya, Ah sapa ngerti Komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari Mepet-mepet. Ngene kan kaya pet jalan-jalan budi. Budal apa to kowe iki? Dalam- Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo Lho, lho, Met? napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki iki juku kan rada gede ta kek. Lah dijol ngene iki loro kae ya apik ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tahu tak otot balik dhewe malah ra urut tok. Lho, ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan rene ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah tipil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cangi, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyangur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk.
Silaturahmi ndiase kok nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wirah. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Diki. Kebucuk. Mbak Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Kuku. Cucuk. Cuk. Ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ngene iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Ben imbang to, ben imbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus Kenapa memberikan Mas? yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya krasa ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. Bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, Kidung Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi rumah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi rumah. Ani. Ani. Lah nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Rumah. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi anu. Dadi Nek kira jegok mboten Sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada- raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok. Sopo sing ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya, jan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Oh iya dadi bapake apa sapa Oh, iya. lho, Mas? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ki piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat ki? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Oh. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani ki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur
Yunan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya Bapak. Loh, kurang dia tau. Celuk-celuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelangsaran co. Tak dudang. Rumah aku gelangsaran. ora apa-apa Roma. Tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak iki dadi goblok gak? Yo Kang Saran. Roma. Mana Kang serangannya? Duh. Jadi Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Susah harip lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Su teko Penangsang, teko Sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO. Ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ora iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggok Neng opo wani. tekan ndi lagi kok. Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa ki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso. Wah, campur Lari. cari iso. Pidato iso. Pidato iso. Bahasa Inggris iso. MC Bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso bocah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho.
apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama sliramu sekar melati ku ya. Senes niku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe komen nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komen kan suarane apik. MC dangdut ya Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu Balenono, ya balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak ngono. penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Apa? Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Kamu kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah paling lagi nek MC biasa Pak Ndelala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik wis? Umur 80. 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tangga. Lah sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Yang penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada Artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge iki, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Lah ki tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek. Makili cara ngemsini wong mati. Jare Wali Songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa wis. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso apa, Met? yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo, pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho. Lah jare kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC pisan. kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? upama. Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Oke, terima kasih Nduk. Nanda Sari Pinarak Rumiyin, Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J, ngaten nggih. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, terang dudung dadi nuntak jelem. Tak kira. Tapi sinembang kok kae Cahayu Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Ah,
Dadi kowe lek mek gur ngene karo Victor pangan, kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyaine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya, ayo. Kene-kene Mbak Prabowo kene. diaturi munggah kene Karo nang perkara. Ah, yo. Gowo Asmara. Trak kongkang. Kene-kene Cahayu, Prabowo ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. tak komet karo tak Slendro. Ana Victor. Yayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Prabowo ini wis munggah, komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepot. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah Enggak. ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabowo ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Dan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lho, lah iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Mau seniman dalang kuwi. Lodro Victor yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gubuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget dek. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Prabowo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong Apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. napa nggih niki? Lho njajal tung. Ah, aja percaya, Met. Joget J, versi J. Ayo versi yo. Yo. Versi J. Laras kawiryan. Gubuk J. Asmara. Wah, rambutnya tua apa. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal coba aja godo. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. Iya. Oh. Ya Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komen. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno Ya iya. tanpa bantal tanpa kloso bot abotan ketaman asmara gubuk kae
mosok kebak cerita tenan. Waya wengi Nganti rakyat rina cadekan sajroning ati oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga lare Bo. ning kubur Ayo. Ayo wong delok kae, wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Ayo, kae wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Wong delok. Alah. Piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Sik. apa cak Apa kuwi? Sing bebak apa? cak Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. lo kelebihane luar biasa Iki lho, apik. Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. aja ngenyek lho ya iki Victor andalanku ya Mas Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget Victor Mas ya kaya bal bekel Loh, kok bal bekel to. maksudnya kelincahannya Iya. koyo ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine koyo ngono apik koyo ngono kok iso lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari Selain isone ayo apa? kok, ayo isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagur suara bedino iki nyuara lho. Nembang iso apik. Alagur suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk suara. keistimewaane Victor selain nari nembang suluk ndalang ki Victor Iki takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. dalam semester berapa Semester Tor? 7. semester Loh, 7 semester 7. penasaran ukuran katoke piro Ya apa? Ya Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pampers piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. ayo endi andalan Jor-joran apik ndi karo Ayo, Victor? jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal-pedal kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro, Met? Semester piro sampean? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo, Met. tuh, tak tuh di kendang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenang lho, Met. Apa? Sini mong lho, Met. Kendangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Undur. Lho kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Ana trimo sampean Lebih. Orjen, nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Delok Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Tunjukkan, Iso. Tor. Sapa ora? Lah aku ora iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison maneng diloro ati Diulang-ulangamu lho, Nduk, Prabowo ini. Ayo.
Aja kalah. Ojo isin-isini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las kaya Prabal ini lho. Sik. Gurune Maneng. Cek Met, apa bugele apa Met? Baterai. Oh, baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng loro ati Apike kaya ngene. Met, ojo sini aku lho Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ngulon. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko lelaki, Sing Morjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Siap, lagu kok. Lagu kok. lelaki tok gitu sing bener Iya tuh Pak. Lagu kok anu apa Mas? Kevin bingung Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong iki didikane Prabal ini kok ya. ya. Lata-late Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. oh Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. pinten Mas Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Ha iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe ya. Ana wong penyanyi kok budek. sik to ya Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki Paruti Gareng juga lelaki Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng deh. Dan Allah Akbar Allah Akbar Cocok malah Ya kok komik. malah dan adan itu ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Kok sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Ojo sini. Jaranan Met. Sikil gue lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo neh. gagelan larang Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa enggak? Kan lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngitekan nek ro cah cilik. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah Ayo Met. Apa iki tabuhane apa, Ndro? Manut no. ketek ugleng Loh, Lho maksudmu aranono. ana sampean iki Lho, jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, apik. Trandundung. Oh yo njajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yo. Jaranan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Setor jaranan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling sing kaya maling. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya anak-anak. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki similek ra 17 lembar ora iso lho Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Gini gak aku ra iso lho Kang. Ora cetha. Tapi nduk Prabal ini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet.
Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Lho piye met? Kok ganti met? Gak apik. Jelasne met, jelasne met. Jelasne met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye met? Ayo jawab met. Seneng bet sedangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus met, diurus met. Diurus met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu rukun. Meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo Siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo dur tak takokno. Wong iki sih. biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, kan wis itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan dan- klarifikasi itu penting toh dari nang kene. kowe rasa Ancuk. Syukur. Ratane yo. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Yo tak antem iki Eh, kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot kate gorono. Ngene iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober bernyapa. Loh, Kowe iki Ayo met. ngenyek kowe iki. aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probor ini ki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret mok reken glecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Kon iki opo? Ya bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Niki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampene omong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Eh. Mantuk. Tak wetak. Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho Kok ngawur ora ngerti acarane met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini sapa? Takon lho. lho apa Mas? Apa to yuk? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Nah. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Iya. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho. Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe Tapi duet apa? Nyanyi piye? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa, Nduk? Tembange. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu Lah. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh, iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Pak. Karena lintang asmara Oh betul. gitu ya. Oh, iya.
Dadi iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean Wong koyo ngono kok kaya Pak Deokut karo Mbak Yosi. Ha ki seprapate Pak Deokut. paribasane ku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, kaya ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange Lintang Asmara. Tangan semoro. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Lalur mikok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Rumah meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dik. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Sing sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa nih ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarane kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, ditatur. Adik arepmu Aku yo. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak ndok kene tadi. Lah nek ndi? Mbah Umume wong kok ya. wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu, Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kok njaluk mie kuwi kowe seneng ono. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jarek ora dhuwur nek Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira, Met? Omongnya, Met. la la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya, Adik. Gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Lha apa? Ndase. Ora cedhak. Ya. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah, Victor to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku. Lah kok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. ngibatu Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Met? Teh. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora
bakal seno wong bagus nyawa uncat saka raga yen tresno bisa aja ditekek lho, aja ditekek lho. saking romantise Yo, lintang Hasmoro. Dados. Wis tresno. Sampun kantor menika. Oke, terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya Mbak. Wah, konco-konco malih. Konco-konco iki pokoke bar disangoni terus malih ketok padang-padang kabeh. Biar Aku bareng melu padang lho ya. Dro, Dro, kowe teko kono. terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Dro, Dro. Dro, rata lho sing omahe adoh didepapan kene ngono ya an omahe adoh. Lentroku. Ke bojoku dhewe. sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. wis kabeh Menika paring saka Bu Yosi. nggih Bu Mbak Yosi, Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak tahu aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau. Sampeyan wis durung, Mbak? sampun Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. ya gak oleh Met, muring-muring Sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwabe bener. Entekno sisane. Entekno. Ini pemerataan. Ya lah ya makan. Apik piye apik. titik edang lho padha krasa lho Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul. Sama rata. Los sama lah kadak. Ora masalah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Padha lho, Kowe Cak, yo njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis urung. nggih Oke, Probolini. siap Menika tetep bangan lintang Asmara matur sembahun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing urung nembang cah loro ki sapa? Mbak Probolini. Sing loro ki. Iya, Dea. Ono Dea karo Mbak Alin Ellen Ellen. kali Dea Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wang nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide ya. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no, iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah nunggu kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembange. Wau wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku Lah. bareng. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor Ombol-ombol. tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku kok iso Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek menek wit. Ya. Suara Suarane
Aku engklek. Nenyek we, nenyek we. Dhuwur Met. Ayo dhuwur aku. Tapi Gende Aja malah. belambiangan. Yo. Piye Met? Nenyek. Jarno ngenyek dhek ngenyek. Ora ngene ya Met yo pancen ngepasne yo ora yo Met yo. Iya. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Luwes. Apa? Ora nek lanang yo Met yo. Ayo dia rasa jengleng, sing jengleng ben iki kok melu-melu mencolot kok ya. Kowe pengen jengleng ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Ojo kalah Met, ojo kalah Met. Ayo Met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo engklek Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto. Piye Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Ojo kalah Met. Yo! Nenyek. 16. 16, ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah, piye? Bianyu wangi. Yo, Met. Ojo kalah Met. Munyer lho, Met. Ayo Met, ojo kalah Met. Ojo ngisirke bojone Ojo Met. sini-sini ki Sik lho. sik aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane to iki mau. Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal sih. Pisan tapi ono Ora ngene. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Kalian ono ta? Ben komet ceto. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditemplai laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae sik gak mental deh. Sik milih sing ndek sing Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Kalah kuwi. ape nyaduk geger Met. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. Dek kan satu. Heeh. Ini lah versi ini sih. Heeh. Ayo. Ojo kalah Met. Apa Met? Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara leran kidul alas angker Mbok sing banter. Wong ngono banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono lho. Aku lacak sampai niku. Piye mau piye? Aku iki pikiranku wis teko dintin. Halusinasimu. Halusinasiku ndane. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwiat